إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف الشيخ رحمه الله ونفعنا بما وفي علومهما في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم وفي رواياتنا عند المسجد روايات إنه سأت نكاه نبي قرآن نغالي سبوكاه نبي Jibril ing malaikat Jibril indah sidrati ing dalem sandinge Sidratul Muntaha walahulan iku kedue Jibril situ miati janahin utawi 600 swiwi kullu janahin utawi saben-saben swiwi minha saking situ miatin iku qad sadda teman-teman buntoni apa kullun al-ufuqo'ing piro-piro pejajahan cakrawala yatana saru rontok min ajni hatihi sangka piro-piro suwiwine Jibril opat tahawilu piro-piro perkara kang bingungake opat tahawilu piro-piro perkara kang bingungake saking api ngoten nggih dadi wong nyawang sangkok sampai bingung nopo niku adurru ya inten wal yakutu lan yakut mimma saking perkara layak lamuhu kang ora ngerti hu ing ma sapa illallahu kejaba Gusti Allah taala saking awapike ngoten nggih suma khaza mongkon nuli ngalap suma khaza mongkon nuli lumaku nekani sapa Kanjeng Nabi summa akhadha mangkonul lumaku nekani sapa Kanjeng Nabi alal kausari ing atase telaga Kausar hatta dakhala singgo mlebu sapa Kanjeng Nabi al jannata ing swarga fa idza nalikani dakhala fiha iku tetep ing dalem jannah ma utawi perkara la aina kang ora ana mripat iku ra'at iku tau ningali apa ain itu bareng lanjurane swarga niku ana perkara sing durung babar pisan ditingali ngoten nggih napa wis saking ngeten lho maksude niku ngeten pamine nggih panjenengan ningali barang apike pol apike durung tau weruh apike kaya ngono iku lho ngoten kok swarga niku beda malih luwih apian malih sanga niku pokoke sing mboten nanti ditinggali mripat. Paham ngoten nggih. Terus momane nggih. Ana wong nyawang ganteng, pol ganteng wis. Pol-polan ganteng e. Lho nek swarga iku dhuwure maneh. Durung tau, durung tau weruh wong sing ganteng kaya ngono durung tau weruh. Ngoten lho maksudine ngoten. Umpamane kok nyawang wong ayu pol ayune. Lho nek swarga niku luwe ayuan meneh ngoten. Ngoten. Durung tau mripat iku weruh, ngoten. Sing apike kaya ngono ayune kaya gantenge kaya ngoten iki durung tau weruh, ngoten. Nggih. Ngoten. Lah nek umpamane wis tau weruh lah wong mboten gumun lah. Itu mboten gumun ta ngene. Alah, aku tau weruh luwe apik ngene. Lha ngoten lho nggih. Wong lha iki swarga mboten, mboten. Ngoten. Wala udzuna lan ora ana kuping iku sami atau krungu sapa udzun. Pamane tau ngrungokno napa swara lagu sing paling enak, pol enake notep gak tau urun, enak kaya iku. Lho nek swarga niku ana sing luwih enakan maneh. Pokoke durung tau kupingku krungu, ngoten. Wala khotoran ora ana krentek ala qalbi basyarin. Wala khotoran orang kerentek iku maujud ala kolbi basyarin ingatasi atini menungso durung tau dikerentek nawa sebagainya baru among koningali sebagai nabi ala babiha ingatasi pintu jannah maktuban ingkang ditulis titik kali as-sodaqotu bi asyri amsaliha wal qardu bi samaniyata asyara. Nah ada tulisan ngoten tinggalnya pintu-pintu swarga niku as-sadaqatu utawi sedekah iku bi asyri amsalihah den tiklaken 10 pira-pira
padane sedekah. Nah, wong sedekah niku ganjarane ditikelo 10. Wal qardu utawi ngutangi iku bisa maniata asyara den tiklaken 18. Lho, kok akeh wong ngutangi timbang sedekah. Niki diangen-angen bener niki. Bener. Ngeten nggih. Wong jaluk nggih. Niku dereng mesti butuh. Nggih. Wong jaluk niku dereng mesti butuh. Kumane kados sak niki niku kathah. Mergo ngemis niku dadi penggawean. Nggih. Sampai terkadang wonten kabar omahe api-api. Duwe kendaraan kita. Asal kata nih, wong ngemis nih asal kata. Nah, melaku ngatur mau nih, sewuan nih, omah 100 nih pun 1000 paling, mek. jam 10 Nggih. Terus ngeten, panjenengan sedekah dateng seseorang. Niku dereng tentu seseorang sih jenengan paringi sedekah niku butuh. Nggih mboten? Pamene jenengan paringi napa sekul mboten nggih. Dereng mesti tiyang niku butuh. Bisa jadi ora mampu wonten ngoten. Tapi nek wong utang. Butuh napa mboten? Niku nek panjenengan anu lho kebutuhan lho nggih. Mboten maksa butuh mboten. Mboten maksa butuh. Nah, wonten nanti yang maksa butuh niku. Nah. Martosipun duwe sepeda kepingin sepeda sing luwih apik maneh sampai utang-utang. Tak butuh ta niku maksa butuh ngoten niku. Sampai utang-utang. Lah terus niku mboten. Lah nek wong utang niku mesti butuh. Mboten. Mulane wong sedekah niku lipete niku sedasa. Wong ngutangi niku lipete 18. Lho ngoten lho nggih. Mergo nulung wong sing bener-bener butuh. Nek sedekah dereng mesti wong niku butuh. Ngoten. Atus wong jaluk bareng ngoten niku. Mun. Lah mesti ngeten tiyang lho. Sedekah kok dilipetno 10 wong utangi kok dilipetno 18. Ya ngoten. Pakola mongko ning ngendika sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iki ambake heran. Napa ngertos terus takok ngene mulang umate ya siji meneh to nggih. Faqala mongkon ngendika sapa Kanjeng Nabi ya Jibril he Jibril. Ma iku apa balul qardi utawi tingkae wong kang ngutangi. Utawi tingkae ngutangi. Afdalu iku luwih utama minas sedaqati daripada sedaqah. Lah napa kaadane wong kaadane ngutangi kok luwih utama daripada memberi sedekah. Kala dawuh sapa malaikat Jibril, li annasa ila krana sak temne wong jaluk iku yasalu jaluk sapa sa'il wa indahu lan iku ana ing sandingi sa'il syai'un utawi suwi-wiji. Lah wong jaluk iku ana kalane nalikane jaluk nok sandingi gek duwe suwi-wiji. Nah, ngoten niku nggih. Ada wong tomak iku. Ngoten lho nggih. Ah mboten wong sing mboten nariman. Ki duwe jaluk mawon ngoten. Lah, wal mustaqridu kadang ngoten mboten mustahil ku sampai ngomong. Aku kok oleh dhewe ngoten. Padahal sebenarnya mboten mustahil ngoten. Wal mustaqridu utai wong kang amrih utang, wong kang jaluk utang. Iku la yastaqridu iku ora amri utang sapa mustaqrid illa min hajatin kejaba sangka butuh. Tapi butuhe memang butuh napa? Butuh sing anu primer ta kebutuhan primer nggih. Ah ngoten niku. Asara mongko nuli lumaku sapa kanjeng Nabi. Fa iza nalikane saro wa utai kanjeng Nabi iku bi anharin ketemu pira-pira bengawan min labanin saking pohon lamya taghayyar kang ora berubah apa ta'muhu rasane laban. Mboten berubah kecut ngono mboten. Ane mriki laban mboten dilebokno kulkas, dilebokno kulkas kadang kecut nggih. Mboten njaba nggih kecut. Wanharun lan pira-pira bengawan min khamrin saking khamr ladzatin kang
enak. Lah nopo angsal? Angsal nek khomer akhirat angsal. Nah, khomer dunya mboten kene. Lisyaribin bagi pira-pira kang ngombe wan harun lan nopo namine pira-pira bengawan min asalin sanga madu. Musaffan kang dibersihake. Mbot nek ngene donga anu niku mboten. Wamil labanil wa asalin boten musaffaini boten. Boten kok dibersihno karo ne boten. Asalin niku sing dibersihno niku madu. Wamin labanin wa asalin musaffan dibersihno. Boten dibersihno karo. Kan wonten tembung musaffaini berarti kan dibersihno karo. Nek laban boten usah dibersihno nggih pun metu bersih laban nek madu niku nek mboten diperes nggih kanut sanapane sak sarange ngoten niku nggih kotor ngoten. Lah niku mun wa asalin musaffan kang dibersihno. Ali syaribin musaffan kang dibersihake. Wa idzalan nalikani saro fiha iku tetep ing dalem jannah janabidu janabidzul lu'lu'i utawi omah cungkup saking lu'lu'. Janabidzul lu'lu'i utawi omah cungkup saking lu'lu'. Wa idzalan nalikani sarom. Terus iki nalikane mlaku ketok iki, mlaku ketok niki, ngoten. Wa idzalan nalikani sarom. Rumanuha utawi delimoe niku ruman nggih mboten wonten titike niku, titike kirang. Rumanuha utawi delimoe jannah. Iku kadulai iku kaya pira-pira timbo kang gedhe. Iku kadulai kaya pira-pira timbo kang gedhe. Kula niku sempat heran. Tenggene Al-Qur'an niku wonten disebut Ar-Rumman, ngoten nggih. Surat napa niku? Wonten sing ngertos. Ar-Rumman, cek istimewa ya, ngoten nggih. Lafat napa namine? Ngene surat Al-An'am ayat 69 niki. Wa wallazi anzala minas samaa'i akhrajna bihi nabata kulli syai'in fa akhrajna min khadiran tukhriju min habban mutaraqiban wa minan nakhli min ta'liha qinwanun daniyatun wa jannatin min a'nabi wa zaituna wa rummana mushtabihan wa ghaira mutasyabih. Lho, kok delima niku kok disebut Al-Qur'an. Niku kula sempat heran sik. Wong delima niku kok kene gak enak. Nggih to nggih. Delima mriki mboten enak. Mboten enak nggih. Mboten enak. Cara buah ngoten mboten enak. Kok cek istimewa disebut no Quran ngoten lho. Lah ngoten nang ngene cara ngene kok. Kok sampe napa namine buah swarga niku delima. Lha ngoten lho nggih. Wong delima mboten enak. Ngoten. Tapi ternyata lho ngoten lho nggih. Lagi ternyata delima niku enak sih mriki temekane sing delima sam terus delima sangka sam mboten delima tuku duki duh taif lan niku nggih gedhi-gedhi niku sing anu isine gedhi-gedhi nang dipangan legi-legi. Lah kula niku bandingno harga buah teng mriku sing kula tingali paling larang niku delima paling larang. Nek kula tingali tapi delima macam-macam. Nek kula tingali anggur niku hampir sami, krus mriki sami. Kadang nggih sekawan dosa 50 ngoten. Kuwi temen delima niku sampe pinten 30 real piye betul Pak. Sing enak niku sampe 50 real. Niku 200.000 sak kilo. Nggih. Niku delima karuan nek kurma memang nggih. Napa namine buah Kanjeng Nabi, ngoten lha memang kurma terus anggur ngoten. Tapi niku lho nek rumah delima niku lho nate delima bareng ras nate ngrasakno delima mriko. Enak banget delima niku. Dadi buah lar mulane ya disebut no Al-Qur'an niku nggih. Nah, terus wa idza rumman wa kadula. Wa fi riwayatin lan in dalem siji riwayat wa idza nalikani sarofiha iku ing dalem jannah rummanun utawi pira-pira delima kana kaya-kaya satune rumman iku juludul ibili iku pira-pira lulange unta. Ndi
padane niku. Kok kaya apa rane aluhu kana juludul ibil al niku al muqattabatu kang digawe nglapaki. Al muqattabatu kang digawe nglapaki ai allati alaiha aktabu ai arakhlu alladhi yakunu tahtal tahtal ajmal liyakia luhuroha minat duburi ai ka'anau ayo kok madakno kaya kulite unta niku apa sing di wis bentar mahami benjing wae ketemu kadang. Wa idzalana likani saro niku sing enak tairuha ngoten pe tairuha utawi manuke jannah manuke jannah iku kal bukhati kaya unta kang bangsa bukhati ay al ba'ir al khurasani dzusanama ini khurasan niku Iran ta betul Pak. Nah asana dzusanama ini kang duweni punuk asamana ini punuk loro punuk-punuk punuk loro. Faqala mongko nuli ngendika sapa Abu Bakrin Abu Bakar. Ai Nabi cerita. Nggih, swarga iku wis manuke iku kaya unta bukhati gedhe-gedhe. Jare Abu Bakar, ngeco kan Nabi daginge niku. Ngoten. Eh. Napa kaya kados ayam kalkun ora ngoten ta. Piye ngoten. Piye. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Inna hasatun at-thayr utawa nggih kalbu khati niku. La na'imatun iku yektine. Lah niku tulisane niku mestine terus niku. Nek mboten diwaca la na'imatun macae dos pundi? Nggih. Nggih, saged ketemu nggih. Semrap nggih. Nah niku macane gandeng niku. Iku la na'imatun yektine enak. Oh, lektine nikmat lana imatun yektine mboten inna halana napa niku pasane mboten mos amatun ngoten nggih inna halana imatun lana nek jero niku atairu lana imatun ay munaimatun fil jannah pakolan nabi akal tuha una'imu ngoten ay muna aktsara minha wa inil arju ngoten inna satmi at-thair la na'imatun niku yektine enak qala dawu sapa kanjeng nabi akal tuha mangan sapa ingsun ha ing at-thair an'amu hale gawe enak sapa ingsun mina sangka at-thair wa inil satmi ingsun kula arju arep-arep sapa ingsun antakula ingin temangan sopo siro siro Abu Bakar mina songko at-thayr waro ala ningali sopo kain Nabi Nahrul Kautsari ing Bengawan Kautsar ala hafataihi ingatasi ala hafitaihi ingatasi pinggir loro ne nopo namine Kautsar kuba baduri ing omah kuncup saking inten ala hafitaihi ingatasi pinggir lorone Kautsar kuba kuba buduri utawi omah kuncup saking inten al mujawafi kang dibolongi. Nah, inten sing dibolongi berarti inten ini ku boten cilik tapi gawedi terus omah kuncupe niku ya sangka inten sing wutuh ngoten maksude niku. Sangka omah inten apa inten sing wutuh niku. Idza wa idza nalikane saro tinatu tinuhu utawi
lempunge to, endute. Kautsar iku wiskun iku misik. Azfaru kang anduk ambune. Anduk niku semerbak. Azfaru kang semerbak ambune. Uridot dikatonake alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa anaru geni neraka. Ha wau diketokno swarga, niki diketokno napa nene semrap swarga niki diketokno neraka. Sumauridot mongko nuli dikatonake alaihi ing atase Kanjeng Nabi apa anaru geni neraka. Fa idzana likani uridot fiha iku ing dalem nar ghadabullahi utawi ghadabi Allah wa zajruhu lan larangane Allah wa niqmatuhu lan siksane Allah lauturiha lamun dicemplungake ya ing dalem nar obal hijaratu watu wal hadidu lan wesi la akalat ha mongko yektene ngobong ngobong ajur. Lakala dha mongko iktini ngobong ajur apa nar ha ing hijaro lan hadid fa idza nalikani uridat fiha iku tetep ing dalem nar qaumun utawi kaum yakuluna kang padha mangan sapa kaum aljifa ing batang pakola mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi man iku sinten ha ulai utai mengkono-mengkono kaum ya Jibril we Jibril pola dawu sapa malaikat Jibril ha ulai utai mengkono-mengkono kaum iku alladzina wong akeh yakuluna kang padha mangan sapa alladzina luhuman nasi ing pira-pira daginge menungso mangan daginge menungso niku napa jenenge ngrasani wala yaqtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi fakarih maitan fakarih tumuhu ora kena ngrasani sebagian awakmu sebagian kang meneh ayuhibbu ahadukum ayyakula apa salah siji nawu seneng mangan daginge sedulurmu dalam keadaan ayyakula lahma akhihi maitan dalam keadaan rupa batang yo gak seneng mestine lah niki siksane wong sing ngrasani niku nggih napa wisun akhirat niku mangane mangan batang pun warana ningali sapa Kanjeng Nabi malikan ing malaikat Malik khazinan nari kang jaga neraka fa idzan alikani ra'a huwa utawi Malik iku rajulun wong lanang abisun kang besengut merengut napa malih napa besengut merengut mencureng nggih okay. Wis pokoke gak menunjukkan wajah ramah mboten yu'rafu kang diweruhi opal ghadabu ghadab biwajihi ing dalem wajahe malaikat Malik fabada'a mongko ngawiti hu ing Malik sopan Nabi yuga Nabi sallallahu alaihi wasallam bisalami lawan uluk salam. Gak tahu guyu mulai didadekno Gusti Allah. Malaikat Malik iku mboten nate guyu. Mboten. Suma uhlikot mongko dikancing apa anaru geni neraka. Dunahu ing dalem arahe Kanjeng Nabi. Pun. Suma rufi'a mongko diangkat sapa Kanjeng Nabi ila Sidratil Muntaha marang Sidratil Muntaha. Bagosiyadhu mongkonuli nungkepi ing Kanjeng Nabi, nutupi ing Kanjeng Nabi. Opo sahabatun mego. Biha iku tetep ing dalam sahabah. Mingkuli lailin, mingkuli launin. Utawi saben-saben werna. Ya kaya pelangi ngoten berarti. Nggih. Nah, banjur fata akhara mongkonuli mundur sapa Jibril, malaikat Jibril. Malaikat Jibril lajeng mundur. Nah, mundur mboten melu mlebet. Mboten. Nah, tengene Sidratul Muntaha niku berarti munggah sing nomor 9. Nggih bener, mboten nggih, leres nggih. Atus sampai 7 tengene Baitul Makmur, lajeng tengene Sidratul Muntaha,
terus mustawa. Mustawa niki sing 10. Ngoten. Nah, niki begitu teng mustawa, niki malaikat Jibril pun boten melu. Ngoten, boten melu. Nah, niku kula waca mawon tengene niku. Tengene qalu fa khaziatu sahabatun terus sampai niku anqali summa urijabihi. Nggih, summa urijabihi nggih. Li mustawa wa summiyat sahabatan lin sihabiha fil hawa. Terusane wa fi hadzal ashir lan iki tetep ing dalem. Wa fi hadzal ashir lan ing dalem iki kang kaping 10. Lho, kaping 10 nggih. Mustawa niku kaping 10. Pun nggih. Ta'akhara mundur sapa Jibril malaikat Jibril anin nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lah begitu badhe melebet mustawa niku malaikat Jibril mboten melu, mundur. Nah, lajeng kanjeng Nabi ngendika. Faqala mongko ndika lahum marang kanjeng Nabi, marang kanjeng Jibril sapa annabi kanjeng Nabi. Hal yatruku al khalilu khalilahu. Hal yatruku apa to ninggal apa al khalilu kekasih khalilahu ing kekasih al khalil. Masa wong sing kekasih ninggalno kekasihe. Masa saya menjenengan mboten nderek. Lha ngoten ta nggih. Mboten nderek. Terus malaikat Jibril kalih kanjeng Nabi niku wong sing saling seneng. Masa kekasih kok ninggal kekasihe. Lha ngono ta, mosok wong sing disenengi ninggal wong sing wong seneng kok wong kekasih kok ninggal kekasihe, ngono lho. Mosok wong seneng kok ninggal wong sing disenengi. Kok jenengan mboten nderek, ngono lho nggih. Kok jenengan mboten nderek iku pripun? Ngoten. Kok jenengan mboten nderek. Ngoten. Pun. Nah, lajeng faqala lahu Jibril mongko ngendika lahu marang napa namine kanjeng Nabi sapa Jibril malaikat Jibril hadza maqami lau jawaztuhu lahtaraqtu minal anwar. Hadza utawi iki maqam nggon ngadeg ingsun iku maqami nggon ngadeg ingsun niki pun nggon ngadeg kula Gusti kanjeng Nabi kula mboten saged maju malih. Lau jawas tuh lamun nglewati sapa ingsun hu ing maqami lah taraktu mongko iki kobong sapa ingsun minal anwari sangka pira-pira cahaya. Ah kula nek lewati iki kobong Nabi mboten kuat kula. Ngoten nggih. Dadi malaikat Jibril nek mustawa mawon mboten kuat. Sing mlebet iki sinten? Namung Kanjeng Nabi mawon. Pun nggih. Pun. Jadi fagosiatu sahabatun fiha mingkulilaunin fata akhara Jibril. Banjur Jibril ku mundur mboten melu. Summa urija mengkonuli diunggahake sapa bihi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li mustawan marang mustawa. Al mustawa al mahallu al ali al musyrifu yaiku panggonan sing luhur sing mulya wa huwa al maq'adu wakila al makanu lil mustawa li mustawan. Pun kanjeng Nabi terus mlebet nang mustawan niku sami'a krungu sapa kanjeng Nabi fi indal mustawan sorifal aklami ing geret-gerete pira-pira pena. Sorry, fal aklami ing geret-gerete piro-piro alam piro-piro pena. Ngeten maksudnya nih, nih jenengan nulis ini buku ngata nih, pulpen nih, mesti onok suara nih, ngata onok suara nih. Saking terkadang buatin kerumbu. Heh, nah niki tenggane mustawa, niki Kanjeng Nabi niki kerumbu onok geret-gerete nulis niku. Napa niku sing ditulis? Niku pestene
makhluk. Takdiri makhluk ini ditulis tentu itu. Nah, ini aku kurungu tulisan ngoten niku, nggih. Nah, mulane tenggene napa namine sarahe niku teng khasiah niku terusane wau nggih. Wasariful aklam. Dados summa urijabilin mustawan sami afi sariful aklam. Terusane terus wasarful aklam sautu harokatia suara gerakane aklam wajir yanu halan lumakune aklam alal maktubi ing atase kang ditulis apa fihi ing dalem al napa niku min aqdiyatillahi sangka pira-pira pestene Gusti Allah. Tulis yang mereka gret-gret Ahmad umure sakmene, Ahmad rezeki sakmene, Ahmad lu ngatur lu maksudnya ini ngatur itu tulis yang mereka nggih. Pun lajeng napa namine wa wahyihi lan wahyune Allah wa ma yansakhunahu lan perkara kang wa ma yunsakhunahu kang disalini minal lauhil mahfud au masya Allahu taala min dalika ayo pokoke napa sing dikersakane Gusti Allah wa yurfa'u bima aradahu Allah taala min amri wa tadbiri fil aqlam alladzi wa ya'lamu jinsuha wa kaifiyatuha wis pokoke sedaya teng mriku nggih ditulis teng mriku nggih ditulis teng mriku ati fal imanu bi wajibun. Nah ngoten. Wallahu taala yaf'alu ma yasha wa yahkumu ma yurid. Wa hadza huwa al mi'raj atasi ala ma taqaddam. Ono sing arane 9, tapi ini 10. Ngoten lho nggih. Pun. Waro ala ningali sapa Kanjeng Nabi, rajulan ing wong lanang. Mughiban kang ketutupan min nuril arsy sangka cahaya arsy. Lho kok ana wong nang jero. Padahal malaikat Jibril ora kuat. Lho iki wong iki kok kuat. Ngoten nggih. Kesimpulane napa? Berarti wong niki lho ngoten nggih. Wong niki. Nah niku cara derajate niku luweh napa? Dhuwur daripada derajate malaikat Jibril. Betul ngoten lah cara disimpulno ngoten. Wong malaikat Jibril ora kuat, wong iki kok kuat. Ngoten. Nggih, sapa wong iki kira-kira ngoten. Duwe derajat sing kaya ngene iki sapa? Ngoten. Faqala mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi? Ma iku sapa hadza utawi iki rajul? Heran Kanjeng Nabi niku. Amalakun apa toh utawi rajul iku malaikat. Kila dikatakan, Kanjeng Nabi kan ngendika ka ono sing ditakoni. Sopo sing ditakoni? Mulane ya kila dikatakan. Diomongi, sopo sing ngomong nggih Gusti Allah. Ngoten. Lah ora, lho ngoten. Dadi Kanjeng Nabi niku saged uki faqala man hadza niku ngomong nang jero ati. Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi. Nek jero ati bisa jadi ngono. Utowo ya diomongno. Nggih. Iki sapa iki? Iki malaikat ta, ngoten. Terus ana jawaban, kila lah ora. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi? Anabiyun apa to te rajul iku nabi? Kila dikatakan lah ora. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi? Man iku sapa? Hadza utawi iki rajul. Kila dikatakan hadza utawi iki rajul iku rajulun wong lanang kana kang ana sapa rajul fid dunya ing dalam donya lisanuhu iku utawi lisane rajul iku rabbun teles bizikrillahi kelawan zikir marang Allah taala. Loh sarene ana sing ngomong si terus lajeng sinten iku ta wong lanang nalikane lok donyane lesane niku selalu basah selalu teles zikir nanggone Allah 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 ngoten terus mawon nggih.
Dadi lesane niku ngoten. Ha niki nggih. Yo berarti luar biasa niki derajat niki ngoten. Nggih, berarti derajate wong iki bisa mlebu nang ngene mustawa niki ya. Malaikat Jibril mboten kuat nurine. Niki kok kuat ngoten. Ngoten. Lah napa malih? Wa qalbuhu utawi atine rajul. Iku mu'allakun, iku digantungake bil masajidi kelawan piro-piro masjid. Ai bis salati au haqiqatil masjid li ajli salat. Atine iku gumantung terus nang gone masjid iki. Ngoten niku mamane kok jam 11 ngoten niku wis ndelok jam ngoten wis jam 11 nang jeding. Lha ngoten lho nggih. Wudu-wudu budal nang masjid. Niku mu'allakun qalbu mu'allakun bil masajid. Ngoten. Wis pokoke atine niku nggo salat. Salat. Lho ngoten niku napa? Qalbu mu'allakun bil masajid. Lah niku derajate wong sing ngene iki iso nggone ars niku. Tah napa namine? Fi nuril arsy niku. Nggih, fi nuril arsy. Walam yastasib balan ora tau misuwi sapa rajul liwalidaihi marang wong tuane loro wong tua loro rajul qattu babar pisan. Nah, ini mesti telu-telune iki angel sedaya. Lesane zikir gak mari-mari. Atine iku gak luput saka masjid. Ngoten. Lha terus mari ngono, gak tau ning bantah wong tuane iku mboten ate, misuwi mboten ate. Sampai nyusano atine wong tuane mboten ate. Qattu babar pisan. Ah, lha kula nate kula sering kula sampeyan tengene Al-Jami'us Shaghir njenengan tingali. Ngene huruf mim. Man ahzana walidayhi faqad aqqa. Niku termasuk apa? Sopo wong sing nyusahno atine wong tuwa iku termasuk jenenge wani-wani wong tuwa. Lho, dadi atine sampe nyusahno atine wong tuwa niku pun jenenge ukukul waliden. Ngoten. Nggih. Nah, nek ngene falatakul lahumu uffin, aja ngomong hus. Lah ngomong hus mawon mboten kene umpame salure hus. Ngoten nggih. Nah, ya kados wis diomongi wong tuane harus bantal ngoten niku nggih. Niku termasuk kaya ini kan wong tuane dadi susah ngoten niku. Lah nek atine susah nggih, termasuk ukul waliden. Ngoten. Pun nggih, pun. Para amangka ningali sapa Kanjeng Nabi robbahu ing pangerane Kanjeng Nabi. Dadi derajat sampai iso longgone nuril arsy niku ya. Ya niku wau. Ngoten. Para amangka ningali sapa Kanjeng Nabi robbahu ing pangerane Kanjeng Nabi. Subhanahu halim wa suci rabbahu wa ta'ala lan wa suci wa luhur sapa rabbahu. Fakharra mongko nuli jungkel sapa nabi yu kae nabi sallallahu alaihi wasallam sajidan hale wong kang sujud. Wa kallama hulan gunemi hu ing kae nabi sapa rabbu pangerane kae nabi. Inda dalika nalikane mongko-mongko kharra. Faqala mongko nuli dawuh sapa Allah. Allahumma kain Nabi ya Muhammadu he Muhammad. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi labbaika sendika Tuhan. Labbaika iku cara napa nggih? Nyembadani sadurunge. Dadi sadurunge nyembadani. Ajabtu ijabatan ba'da ijabatin. Niku labbaika niku. Nyembadani sapa ingsun ijabatan ba'da ijabatin. Dadi durung sampe nglakoni niku wis napa nggih. Durung sampe nglakoni perintah niku nggih. Napa wis nyembadani ngoten. Ngoten. Dadi kok carane batin napa ya? Durung manjing adzan ngono ya wis teko niku lebih kanget. Ajab tu ijabatan ba'da ijabatin. Nyembadani sapa ingsun ijabatan ba'da ijabatin. Sakwise nyembadani. Ya Rabbi tu pangeran ingsun. Qala dawu sapa Allah.
Nggih. Sendika dawuh Gusti. Terus Gusti Allah sal jaluk sapa sira. Dengar terjadi apa? Jaluk awakmu jaluk apa? Mbok Gusti Allah manyane nggih. Kae Nabi niku pilihane Allah, wong sing disenengi Gusti Allah. Lah wong sing disenengi niku ya ditari-tari ngoten. Nggih to nggih. Wong disenengi kan ditari-tari. Nah, sampeyan seneng apa? Jaluk apa? Ya wong seneng. Nah, kan wong sing seneng ngoten niku nggih. Jaluk oh. Aku iku seneng dijaluki. Lah kan ngoten. Kaya mbah nang gone putu ngoten niku. Mbah nang putune. Kulo dereng ngajak putu tapi Haji Safi enggak ada. Mesti ketemu putune. Jaluk apa? Tumbas es ta. Ngoten. Ditumbas sembang. Mbah iku seneng. Ngoten, ngene. Kulo tapi dereng ngajak putu tapi saged praktekno. Kula mulai nanti krungu napa omongane yai ini ngene. Tengang putune, rene, jaluk apa? Jaluk apa? Mbah iku nek dijaluki putune seneng. Ngoten. Jaluk putune niku seneng ngoten. Ngoten. Lah terus wong sing disenengi, wong sing disenengi, iku mesti tari-tari. Nggih. Nah, nek jenengan mboten nate nari bojo jenengan berarti jenengan mboten seneng lah. Lho kita nggih, nggih. Lah mesti nek bojone iku disenengi mesti tari-tari. Tumbas napa? Lah ngoten anak ngoten. Lah kesimpulane nek jenengan mboten nate nari bojo sampean berarti kan seneng bojo sampean. Ngoten. Kita nggih. Nggih, kita katil. Nggih. Memang Gusti Allah niku suweneng nang Kanjeng Nabi. Ya wong seneng mesti tari-tari. Jaluk apa? Sampeyan ngoten. Jaluk apa? Ngoten. Ngoten. Nuruti. Nuruti ngoten iki senenge setengah-setengah. Lengge, ini kan pun jelas nih, Gusti Allah niku seweneng dateng Kanjeng Nabi. Ngono sebute niku Habibullah, wong sing disenengi Allah. Lho niki kalih derajat Khalilullah, dik dukur Habibullah. Ngoten lho nggih, dik dukur Habibullah. Timbane Khalilullah. Padha maknane kekasih Allah niku. Nah niki berhubung Gusti Allah niku seweneng nang gone Kanjeng Nabi, niku ditari. Lho logikane kan ngoten. Nek wong seneng niku mesti nari wong sing disenengi. Lah dadi wong sing disenengi niku ge angel. Ngoten, mboten gampang dadi wong sing disenengi niku. Ngoten. Lah terus jarene Gusti Allah jaluk. Ngoten. Faqala mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi lho ngeten. Lah nggih Gusti, kula nyuwun napa? Kula niku nyuwun napa? Wong sedaya niku cara gampang ngomong Jawa ngoten. Sedaya niku pun panjenengan paringaken dateng nabi-nabi sing pun gelar Khalilullah pun panjenengan paringaken dateng Nabi Ibrahim. Gelar Kalimullah. Nggih. Wa kallamallahu Musa taklima pun panjenengan paringaken dateng Nabi Musa. Tanggo tenan. Nabi Dawud jenengan paringi bisa nundukno gunung ya jibalu awibi ma'ahu wattair wa alanna lahul hadid. Nabi Dawud niku jenengan paringi begitu nyekel wesi niku dadi ajur wesi niku kaya jladren iso dimplek-mplek. Lho maksudnya niku noten napa namine Nabi Sulaiman niku jenengan paringi melaku nok ndukur angin. Wali Sulaiman napa namine Wali Sulaiman rihu Wali Sulaiman riha gudua syahrun warwahwa syahrun. Ngoten nggih. Dadi melaku sekesuk padha karo sak wulan. Niku enggak ada lemek niku. Bisa ditumpaki.
keterangan itu mriki teng tengah niku ngoten. Jadi kaya napa? Kaya umpamane kok numpak sajadah, sajadah terbang niku. Niku Nabi Sulaiman. Lho niku enggak ada iso nundukno jin, iso wah wis dikeki keraton sing sak badane niku mboten wonten. Tiang sing diparingi kerajaan kaya mewahe kaya kerajaan Nabi Sulaiman. Sampai napa wonten ceritane Ratu Bilqis niku mlebu kerajaane Nabi Sulaiman sampai diwingkis. Napa namine? Napa namine? Pakaiane niku sampe merketok putine Nabi Sulaiman niku. Akhire nggih dadi bojone Nabi Sulaiman. Padahal niku mboten dikira banyu niku, mboten banyu niku. Dadi marmere iku saking mewahe sampai munculno kaya wonten apa? Banyu nih, wong gitu wong melbu kaya ana banyu nih ngoten. Ngoten. Saking napa? Saking apike. Lha Kanjeng Nabi ngoten. Lah kok kula nyuwun napa Gusti? Nah, tapi akhirnya Kanjeng Nabi niku diparingi kali Gusti Allah sing nabi-nabi niku mboten nanti diparingi. Termasuk Sab'ul Masani, surat Fatihah. Nah, pitung ayat sing di bulan baleni wacane. Niku nabi mboten nanti diparingi, nabi-nabi niku. Akhirnya surat Baqarah amanar rasul bima unzila ilmi rabbi wal mu'minun niku sampai robbana la tu'akhidna in nasina waqtana mumpun jenengan siksa kula nalikane kula lali nalikane kula salah pun enak niku kata niku dikae ngluwehi daripada napa umat-umat biyen ngoten ngoten sing dipanjeneng nabi sak umate ngoten mboten kanjeng nabi tok. Pun nggih. Lah niku ngoten jare terus sing Kanjeng Nabi lah kula nyuwun napa Gusti? Ngoten. Ah terus disebutno kali Kanjeng Nabi, innaka sak temene panjenengan tuan iku ittakhadta dadekake sapa tuan? Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Jenengan dadosaken khalilan ingkang dadi kekasih. Nabi Ibrahim jenengan angkat dadi khalilullah. Wa ataita hulan maringi sapa tuan hu ing Nabi Ibrahim mulkan ing kraton aziman kang kudi. Wa kallam talan gunemi sapa panjenengan sapa tuan Musa ing Nabi Musa takliman kelawan gunemi temenan tenggene Gunung Turi Sinai niku. Wa kallamallahu Musa taklima. Wa ataita lan maringi sapa tuan Daud ing Nabi Daud mulkan ing kraton adiman kang agung. Nah, niki nopo zuriyae nopo zuriyae niki wa faqad ataina ala ibrahim alkitab wal hikmata wa atainahum mulkan adima surat an-nisa ayat 50 tengene pundi tengene tengahe niku wonten nggih terus wonten malih Nabi Daud nggih. Wa ataitalan maringi sapa tuan Daud ing Nabi Daud mulkan ing kraton aziman kang agung. Ayo qulu ataita Daud al-musyar ilaih biqoulihi ta'ala ya jibalu awwibi ma'ahu wat-thayra wa alanna lahul hadid. Iki surat An-Nisa ayat 12 nggih. Ya jibalu he gunung awibi maca tasbih sapa sira mau sartane Daud. Oh, he gunung, gunung-gunung maca tasbih bareng karo Nabi Daud. Wa alan wa thayra lan manuk. Wa lan nalan nglemesna sapa ingsun lahu marang Nabi Daud al hadida ing wesi. Terusane niku wa kana al hadidu fi yadi kal ajin. An ono pal hadidu wesi fil yadi dalam tangan Nabi Daud kal ajin kaya jeladren. Ya malu gawe sapa Daud minu saking hadid aduru aeng pira-pira klambi kere, klambi wesi. Klambi wesi niku. Diulet-ulet wis dimplek-mplek dadi klambi. Nah niku ngoten. Nah nek ana sing marisi Nabi Sulaiman ya wesi ditekuk ngono mawon. Masih ilmu ni Nabi Sulaiman. Hei Nabi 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 Daud. Wasakhor talan ngelulutake sapa tuan. Nundukake sapa tuan. Lahu marang Nabi Daud.
aljibala ing gunung, piro-piro gunung. Wa ataitalan maringi sapa Tuhan Sulaiman ing Nabi Sulaiman mulkan ing kraton adiman kang agung. Wasakhorta lan nundukake sapa Tuhan lahu marang Nabi Sulaiman aljinna ing jin wal insalan menungso wal wasyayatina lan piro-piro setan kabeh tunduk nang ngene Nabi Sulaiman. Wasakhorta lan nundukake sapa Tuhan ngelulutake sapa Tuhan. Nundukna niku ngelulutna niku dikongkon nang dinding niku gelem niku ngelulutna nggih. Atuh subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna la. Ngoten nggih. Kaya numpak kendaraan bus rono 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 niku lulut. Nah iku jenenge tunduk ngoten. Nah, kaya nisbate tiyang apa numpak sepeda niku jenengan enggak-enggokno jenenge sepedae tunduk ngoten. Dene upamane gak tunduk ya dienggokne mboten kaya gelem enggok. Stire diongke mboten purun diongke ya nabrak-nabrak dadine ngoten lho nggih. Ngoten lha nek nek rupa hayawan niku nggih ditarik taline tarik ngeten menggok rene tarik ngeten menggok rene ngoten lho nggih. Kaya wong nganu dokar bareng ngoten niku nggih. Nah niku jenenge ngelulutno ngoten nundukno. Wasakhkhar talan nundukake sapa Tuhan lahu marang Nabi Sulaiman ar-riyaha ing angin lho. Dadi angin niku iso dadi tunduk niku ngene surat An-Nisa ayat napa namine ayat 82 Wali Sulaiman ar-riha ghuduwa syahrun wa rawahu syahr. Dadi Nabi Sulaiman niku angin niku esuk niku napa namine saulan pelakon saulan lho niku teng jero niku kan diterangno kathah niku lho Nabi Sulaiman niku nek kiwa tengen niku slonggo niku ana napa niku ana 1000 wong mulya Bani Israil. Kursine mawon niku emas. An yamini alfun min asrafil jinni. Kok sisih tengene niku ana 1000 sangka wong mulyane jin. Ala kursi fiddah an yasarihi. Ana kursi fiddah marang ngoten. Wes pokoke mewah-mewah niku. Napa Nabi Sulaiman niku nggih. Nah niku yahmilu alaiha masya'a niku nggih qalu sakhartallahu yahmilu gawa sapa Nabi Sulaiman alaiha ing atasi riyah mak ing barang sak kang resane sapa Nabi Sulaiman. Dadi pamane angin iki kon ngalor ngalor ngidul ngidul wa kanat tahmilu bisa tahu lan ana apa arwah iku tahmilu arwah bisa tahu ing lemeke Nabi Sulaiman ila haitsu syaa tumpuk marang kang dikarepno Nabi Sulaiman. Nah, berarti kan wonten lemeke niku. Kaya sajadah terbang wonten, nggih. Wa kana sa'atu lan ana apa jembare napa Nabi Satoh iku farsakhon. Iku sak farsah. Sak farsah niku pirang anu nggih. Pirang kilo nggih. Kata kok napa? Ombo berarti ombo. Nah sajahu lahu aljinnu min dhahabin. Sing nenun lemeke Nabi Sulaiman jin terbuat dari emas wa ibrasim ay haririn tegese sutra wa kana idza jalasa ala kursiil hukmi nek wis longgo nang ngene kursi kanggo ngukumi fi ghairi waqtil hukmi ora waktu ngukumi tajlisu al insu qariban minhu ala kursi zahab longgo biasa mawon niku nggih napa nggih ana kene iku diupengi menungso. Dadi yo Nabi Sulaiman nggih napa? Nggih niku wae. Nah, tapi Nabi Sulaiman mboten termasuk nabi sing ulul azmi. Ngoten nggih. Nggih ta? Nggih mboten termasuk. Nggih. Pun. Terus wa ataitahu lan maringi sapa Tuhan ing Nabi Sulaiman mulkan ing kraton. Layam bagi kang ora sayekja apa mulkane ahadin kedue wong suwiji mimpakti sangka sabadane Nabi Sulaiman wa 'allam ta'isa taurata wal injil wa ja'altahu yubriul akmah wal abrasa wa yuhyil mauta bi iznik wa 'izzahu wa ummahu minasyaitonir rajim. Oh mun kan Nabi ku ngungkapno sedaya lah kula nyuwun napa sih Gusti. Wong sedaya nabi-nabi pun jenengan paringi
kados ngoten-ngoten Nabi Isa ngenen paringi kitab Taurat Injil bisa marasno wong sing wuto asal, bisa marasno wong rolo belang, bisa nguripno wong mati biidnik. Lah kula jenengan nyuwun napa ngoten? Cara gampangane ya wis entek lho. Sing badhe kula jaluk niku. Lah cara gampangane kan ngoten nggih. Lah mantan niku Gusti Allah niku gadah peparing sing mboten diparingno Nabi liya. Wis ngene Muhammad. Ini jenengku ora disebut kejaba jenengmu disebut bareng jenengku. Lah wis mun notok ta mesti. Ayo, nggih. Jenengku ora disebut jenenge Allah. Kejaba jenengmu disebut bareng karo jenengku. Nek ana Allah nok sisihe ya Muhammad. Lha ngoten lho nggih. Mboten terus Allah Sulaiman. Mboten ngoten Allah Adam. Mboten ngoten tapi Allah Muhammad. Lha ngoten lho nggih. Asyhadu alla ilaha illallah. Mesti murine wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mboten wa asyhadu anna Ibrahima Rasulullah. Mboten ngoten. Paham ngoten nggih? Nah, mama la ilaha illallah mesti mburine Muhammadur Rasulullah. Nah niku, niku yang pun ya wong dijejerno nek. Lah wis bener-bener wong sing disenengi. Gitu nggih. Nggih, notok ngunan ngoten. Lah niku sing sesuai kali ayat alam nasyrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha wa rafa'na laka dzikrak. Ngangkat sapa ingsun laka marang sira dikroka ing sesebutan sira. Jadi ora disebut jenengku Allah kejaba jenengmu disebut bareng karo jenengku. Lha ngoten nggih. Dijejerno terus ngoten. Ya ampun istimewa ngoten. Pun sampeyan tenan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya kan Allah ya kan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara wa limashayikhina wa mashayikhina wa ustadina wa ustadina wa abaina wa ummatina wa ajdadina wa jaddadina wa liman ahsana ilayna wa liman law haqqana alayna wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وارزقنا إماما اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم يا محول الأحوال حول أحوالنا يا أحسن الحال اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا وربادا وأهلا مباركا وحسن الخاتمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة الله ربي سبحانه